lek senen gayane isi neneng asih. Is. Gaya. Jok mulak suara. Lek Joko ka genting. Piye lek Joko ki genting e piye? Joko ting-ting. Eh alah ting-ting lek anu. Dok-dok. Dok-dok. Disanu lek iki Joko, lek aku dok-dok. Sopo kuwi jeneke kawanmu iki nggowo? Anu. Wat. Dhuwur banget. Gladok ki arep apa, Dong? Yo arep. Pengerti ku pengertian ki pake le kuwi. Baturi kan wis waleh. Nggih, leh gagangane tianu. Iki temahnya ini kira-kira timbangan pulut getah pinus ini lor nyangas dino eh? Mbah? Aku lihat timbanganu kebiar nah gadarnya siapa? Masalah lancar ke yoga piet kota ade ngulanceng napa alah aku ki wis bature panen aku ki ada jola jaluk lo kamu kles ini lancang lo banyak sekali lancangnya di sini ternyata ternaknya lebah lancang di sini ada matahari ini besok yang ini ki bedok mana melanding lantoro piro mam lalap madang enak banget. Oke, beli nge. Wis ngarep lalap madang karo melanding. Bro. Wih. Madang, Mas. Madang. Iya kuwi. Wis. Yo. Iya, diterancam. Botrok, botrok ora. Iya, ya ini ki opo lara kader arep manjer ning lapangan. Apa ra gowo? Enggak gowo. Ora ada si gowo iki, guys. Yang gowo iki gowo lah kemar poli kok ramah cak pisan karena nek elek ngono patuku ning omah ya deh patuku ning omah tak tunggu kira kok mung ora kompak nih kontaknya. Kok sasar lho. Mbah. Lah yo urung lekas lho. Ngono wae kok mleboni ngono. Iya, engko rame-rame lho. Biasane yo lanang wedok poli ning kene iki. Menang tenan ngono. Gol ngono lah yo rasa godhok lek nen. Kuwe keti anu. Digolekne kencur, godhong waung karo godhong kemangi gek di kapane diterancam. Rada pet. Yo enak wong iki yo mlanding kanggone diterancam yo ora dibor. Yo milih wong kae to dibrukne ning kono kae sakarep milih to, Ndong. Lah iya. Dadak ora wani ngenyangi.
Ya lek nen. Ku tengah lek Senin. Gak nyangol lek nen. Blading iki. Aku rumane nek nyang. Iki piye lagi golek cewek-cewek iki Pak Nen? Karo sapa? Lah yo golek sapa ngono. Ora eneng ngono. Mbe nyati yo lah mung golek nyang sembatan yo ora nemu lho. Tapi nusan yo. Yo. Yo lek ning pinusan cenenge jingklong lho. Nyati arep omah-omah kok dintak duit. Entekne duit. Entek duit kok itu mangan gitu. Nah, yo yo mangga wong adewe yo iya. Bedina madang. Bedina madang. Ora nyambut gawe kok duit akeh iki. Duit arep digawe apa? Ana bodi apa? Utang ente, Mang. Enggak nih. Ngapa? Engko. Sekarang kok nang duit kan poli. Mance mule. Oh, iya. Lorong ae. Yo poli, kentan liburan. Siapa? Yo poli ben sore. Lah njek gua kan ning ana kae kaya man planting. Tenang kok bengi ya. Atau kamera ne. Rasa enggak iki ngas. Lawe lawe lena. Jadi kesalahan ini ya masalah harga kagak kocok motor kok kata gak apa Rami lor beda melumpuk-melumpuk ning desa yang ini ki PPA-ne melanding tinggai lawan dibotok ya diterancam ya karo gegojikan bebarengan tangga dulur ning tangga karo ngrungokne nonggeret mulo nyatu yo kowe ra tenan to lek nen weh iki dhewe dulur kok sapa. Nanti kasih. Yuk lo. Siapa? Yuk si, siapa? Wong adikku ngono. Ya lu os. Alah. Lek seneng gayane isi nang asih. Eis. Gaya. Dok-dok ini. Suara nih dok-dok mulai suara nih. Lek Joko ka kenting. Piye lek Joko ki kenting e piye? Iki seken. Eis, lek senen gayane malu-malu. Lho, ora metu suarane malian. Jalik loro. Guys, mulai guys, poli. Kalau mau
Lah yo rene. Enggak melu, gah, misal. Lah, yuk, gah. Kurang tidur, lah, besok. Gah.